Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo saiki sinau basa Jawa. Iku materi babagan teks informasi. Teks informasi bisa wujud lisan, bisa wujud tulisan, atau gambar. Teks informasi bisa narasi, faktual, bisa deskripsi, lan teks persuasi. Jenis teks informasi yaiku 1. Teks pawarta, 2. Teks persuasi, 3. Gesanti utawa slogan, 4. Pariwara utawa iklan. Teks informasi nomor 1 yaiku teks pawarta. Yaiku teks sing informasikake apa bae kang ngandharake fakta. Tuladha teks pawarta. Delengen conto iki. Teks informasi nomor 2 yaiku teks persuasi. Yaiku karangan sing isine ngajak utawa narik kawigaten, maribawani lan ngiyakinake sing maca. Tuladha teks persuasi. Wacana niki ya. Nomor 3, sesanti utawa slogan, yaiku teks sing isine ngajak lan ngilingake. Coba gatekno contoh teks sesanti utawa slogan ning ngisor iki. Teks pawarta nomor 4 yaiku teks pariwara utawa iklan. Yaiku teks kanggo mamerake lan ngajak supaya dideleng lan dituku lan digunakake. Coba gatekno contoh teks pariwara utawa iklan ning ngisor iki. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.